Ja. Hup! Yeah! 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 No! Hør her! Tid og lytter! Yo! Hør her! Ja! Ja! Hør her! Peace! Ikan ada tiada lama tahu swing terata tahu boyong sang hewi sang promosi wiyo sang tidak. Waduh tahu hayu indah sulisio. Sekarang kedatangan kang wicil sang king latan baju anyar gurah kediri.
cagem gudung rupane ireng kaya mantes lamane sik yo singa kumbang ya sang singa kucing ikan kandyo tutari sang jipati singa barang kemujeng ratan toho boyong hewi sang langit kembang kembang kumambang waspoku mijil pasrakan kawasa trimo patuming Gusti timbang adawa lara saksena arsa anjang ke bumi angupoyo terto anwinto mahanan ning suci tumuli datano obat ya baktiya kabeh sira kaki miwapo polan biyong ngarsaning uripmu mukti ben uripmu ora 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 sora thank you.
Tabing mereng perwatio polo sang padenut sang kanong kalalak dining sang siko kumbang yo sang ngoboci yo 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 sepi
pentelenging kalbu pambukaning warna darlene saking liyap layap ingkang luyo pinggo pacating supena sumusup ing prasat jati Haji Sakti senenganku aku ya kita goyang kanan goyang kiri putra Aji Sakti ada Vena Production Matursun Prima Video Shooting sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Yeah.
101,3 MHz. Baru, ojo rasa cilik aku, masih banyak di luar.
Yeah.
Pat ma pit po pat ma pit sang yai sama timan yo sang yai sot lanang minangka pratandha ning nggih sang bapa animbali atawi mring prawadya bala lumantar sumrakure sang yai sama timan yo sang yai sot lanang sawetara ing dadi saka ing diri tuku jeng rasane pagaran nggih para sinatria bagus sinatria sekti mondro bro jae baru bening kang sapa sulakri daning kabudayan nggih para warga putra Aji Sakti wonten ing pager Tanjung Padepokanipun para putranipun bapak Samari yeah yo has yeah lo ya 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 yo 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 sas oh oh yo yo yeah yeah oh oh yo yo oh oh ah hey yeah yo yo oh oh yeah hey sas yeah yeah yo pas baik perwadya para sekelar pemerintah anak dewa nama tuh sering meratan toho dutane sang dipati krono siwagono yuk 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 sos yuk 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 putra Aji Sakti ye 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 sos yo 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 dereng sawetawis kang anadya ana temu sing melatandur iki prasira sekar bapak Prabdane nggih sang singa bareng ya sang naga bondo sang naga raja Sakti Mambara pinitan ing kang anadya lampah tumuju sing kraton taha papak lambang para prajurit budha singa bareng ya sang naga bondo yang sang patmaraja kereng kereng lampahing sering ngelatan toho kawe giri sing kang sambil johan lama wah ya Ya berantak kuyandu
lan boyo kasembatan gonku jejer urip karo kowe yo nduk. Bakale bakti nyokrawati bau dendro lamun to sira kersa tamu do jarwo saka langit. Cucupeng ma bingo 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 amo iro katyo panteng kena toni tema asoring iyo tiyo Sakti. Yuk ya. Oh.
Sumro Aji Sakti. Yeah, yeah. Suramrata Jayarata Sopo ngangkat ya palang gondok akan boyong sampe langit jatang untuk tanda tinggal barang lakon tadi apa ya para kaki maco melatri tegelar lapar kini para kaki maco kini tanding ono singo bareng singo bareng ono bangamu dah sangka singo bareng ono pagi kre Suramrata singa barang pranyata bebayani gereng-gereng tan kena pinandung netranya pindoda ana watak ira lir kadya kangkang suwur kawicunaning sasama lirena tan kena bid nang andung sembahkan konku bisa urip cecer karo kaya ndu namun to bisa urip cecer karo kaya bakal mukti nyokro wati mau benda urip ora kurang sawi jing apa sing mbok jaluk bakal tak semayani tak sembadani aja mung jaluk wujude Mas Pice Raja Krana jaluk kudune lintang rembulan tak singgah kanggo kowe ya nduk
Paseksen dumateng ingkang sami rawuh. Nuwun sewu sederek sepuh miwahanem ingkang kinurmatan. Panjenengan sedaya dipun aturi rawuh kali panjenenganipun Bapak Suwito saperlu ingkang kusunggal dipun suwuni idi pangestu ingkang wilujeng. Panjenenganipun ngedharaken sami bumi rejekening pangeran niat kacat sedekah krana Allah. Dumawah wonten ing wuku tinggang terus asil wasmindu walu wonten ing dinten Senin Pahing kanthi karep jebreka tasakuran anggenipun anetaken kang putra adik Bambang wit Narnoko. Mugi tansah pinaringan seger kewarasan kasembadan ing sedyanipun. Cang sujipun seko suci ulam sari ngawari Kanjeng Nabi Muhammad jumarosu sumrambadam teng segura gadipun sedoyo sumrambadam teng sedoyo sekawan Umar Usman Bagindong Ali. Sedaya dipun suwuni sabar kak ingkang wilujeng kali panjenenganipun Bapak Suwito mugi anggenipun kula wenah mring para putra tansah pinaringan lan kasembadan ing sedyanipun. Caos mujibun sekar konyo badai kita tiap pisang ayu suruh ayu caos pakurumat dematang bok di Primasari sohanyo repi sanak danyang aki danyang nini danyang ingkang mengku dusun paker Tanjung Samudani pun caos mujibun rujak dawat mengawari aki karep aki kadep jemberko karepi pun Bapak Suwito akhiripun luhuraken adik Bambang mugio saketo minangkani kekudangan dipun tiang asepuh migunani temaraping keluarga bangsa lan negara. Caos mujipun jajaran pasar mereka membuka pasar Jatirejo mugi rezekiripun adik Bambang wit rikalangganan mereka ngantos binjang tansah pinaringan gangsar samudayanipun. Mbok bilih caos mujipun jenang sengkolo jupuk sengeng sengkolo sengkolo yang dereng dumawah mugi cinegah dereng alah sengkolo yang sebut dumawah ampun ganggu gawe keluarganipun Bapak Suwito samudayanipun. Mbok bilih wonten ingkang menawi kula ndandhakaken nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Allahumma shalli ala rasul, Allahumma antaya bani, bumi petolang lebur dosa sumber mengo banyu mili angin kang ababi, lunggono bumi selamatan sawu barokah ing dinten putu pasane wonten ing dinten Senin Pahing, pinaringan gesang langgeng tanpa watesan. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina sayyidina wa maulana Muhammadin atatibin bi ismillah sholana ta'imata bidawami mulkila yote sahadat wit iman godhong selawat wae zikir kembangi puji pujian bagus teman anak murid bisa ngaji bisa mulia bisa mukti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin anta teman bi ismillah sholatah imatan bitawangi mul gilahi ayo konco podo srekepo sembahyang kanggo sangu besok sowaning pangeran mure bisa kowe kabeh urip mulya ana donya nganti besok aning swarga putra Aji Sakti yo Ciro
mata bisa iso maca kita jio lagi bro parangkang riko karepno ada Vina Brexit mata sun ngati prima video syuting iso sonrungoni pikiri mong ison hang riko angen mong ison hang riko arep mesine biyen tangile keluarga besar dari Putro Aji Sakti pimpinan Patrik Adipun Kang Mas Sugiyarto koordinator Patrik Adipun Bapak Sumari mengaturkan banyak terima kasih untuk keluarga besar Bapak Suito beserta keluarga yang memberi kepercayaan kepada kami untuk memberikan hiburan yang terbaik pada malam hari ini. Matur nuwun. Pengetoro mula ison hang pantes riko angeni yo pas Maroko Putro Aji Sakti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai